Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipanteni maneh kaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku ora ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsu wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki carane angel. Ora melu-melu kok nek arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Heeh. Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar Wudu. Anake Semar Dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhu ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus diring Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petro kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Heeh. Tak keplaki Gareng. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Heeh. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ono. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Tunggu, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja ora Werkudara ora wangun. Sapa? Anu gak aku pengen anu sih. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep bubeng-bubeng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo, Gak. Isa ya, Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jumplangke kursimu. Yo. Wis gak di balik, Gak.